Sugi salam buat keluarga wonten Kedung Pucang untuk sampai Lamongan. Kanggo bojone Sugi wonten Kedung Pucang Keduangi sampai Lamongan. Pak RT ngampun Kedung Pring ya, Pak RT ngampun Kedung Pring. Salam sehat selalu buat Pak RT ngampun Kedung Pring. Pak Aldo kawasan Mundu Sumberhaji Mundu, terima kasih. Gendok Cahayu napa Mas? Jenengmu sapa? Kenalan ya? Sapa? Seliramu Dewara Temboter Angkasa Kandang Lilat Rono Aku ngames tresno Ya ampun. Dapat Dewa ayu Lopo muda legan rono Piye cejo apa bohong sampun dengu piye lho ejal ditinggal wong lanang nek kuwi cocok seneng aku dhewe kula niki Mas apa meneh wis rondo tenanan dano cegere pun dangu pisahan dano bukete kula ugi pun pisahan kok arang ajar do sing kurang ajar ki aku kuwi ngaku wis duwe bojo ayu lek bengi kok jarang diladeni lebar belas lah keko medho kepiye rondo katungan gak bahaya ngene lho Dik aku sabar ngenteni dirimu pegatan tapi wis pegatan kok karep iki tresno Mas apa nek iso temen kuwi saya suwe tobat aku saya tresno padha iki nanging aku aja mbok tinggal liya pisan tok ae lho Dik biyen aku iki